على محمد. Haudan har lahi PIS Sunan Ampel Ponpes rahmatan lil alamin dan menyambut HSN 2019 semoga YPIS semakin jaya. Dino iki ono festival Banjari Sekaresiden dan Jombang lan Kediri Haune Yayasan Sunan Ampel niki uga mengeti tekane hari santri Al Atar Junior lagi nyanyi penontonnya kape podo happy dewan juri ne dongi wasi vokal ayu koyon Ayo poro santri, putra lan putri Solawatan marang baginda nabi Muka-muka besok, ing tembe muri Pikanto syafaate kanjeng nabi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma fi ilmillahi salata Da'ibatan bidawami mulmilahi Eleng pesane Pak Yai sing temen tolapul ilmi Apalane ditenani namu sorof ditekuni Ojo turu wayang ngaji kitab kuning dipepeki Insya Allah tembe muni dipek mantu Pak Kiai Nanging saiki wis akeh santri Sing aras-aras anggone ngaji Senenge mung ngopi ning warung misi HP miring main ML lan PUBG Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Adada ma fi ilmillahi salatan Da'imatan bidawami mulkilahi Innal Mustafa
Itulah dia penampilan dari grup Solawat Al Banjari Al Akhtar Junior Da Aswan Kiai Cinur Salim Cemoro Rejo Tanjung Anom Nganjuk. Beri tepuk tangan yang meriah.